Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Mas. Kenapa sih? Cintakan Pak soal pemeliharaan lingkungan dusun. Oke, wonten ing titik pundi mawon nggih. Kangge pemeliharaan lingkungan dibagi dadi rong bagian Mas. Omah-omah wargi lan fasilitas umum dusun. Atas menika nggih Pak, menawi beliau wargi mangke ingkang dipun piksa punapa mawon nggih. Saya dicek utamanya kebersihan sekitar rumah, terus tabungan listrik lan banyune apa wis layak utawa perlu didandani. Kula ajeng sana menawi saged wonten pameran agen teknologi Pak. Alhamdulillah bisa jumlah panen sampun nglangai kasih Pak. Wah iso sih Mas, monggo tak atur pembagiannya supaya kabeh entuk. Terkait fasilitas dusun, kula ajeng lapor wonten kabel listrik putus. Wontene caket griya Pak Sono Pak. Oh, monggo tak koordinasike karo petugas PLN nggih dapat didandani. Iya Pak, mangke kula informasikan dhateng Pak Sono. Pemeriksaannya saya setrebo sih Mas. Siapa? Mangke kula rencani. Kula izin pamit bermain ya Pak. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Mas. Hati-hati ning dalan nggih.